Dados teng mriki diterangno waskuris marabbika. Dados wingi diterangaken ya ayyuhal muzammil qumil laila napa? Illa qalila. Dados wingi bakas bentuk ibadah ingkang rupi qiyamul lan nggih eling-eling nggih wingi bakas ibadah sing bentuke qiyamul lan nggih niku sujud ning wektu dalu. Nggih eling-eling nggih wingi bakas ibadah sing bentuke sujud ning wektu napa? Bengi. Rasulullah pertama kali dakwah niku diutus Allah kan sujud utawi kan qiyamul lan. Nggih niku sujud sungkem ning pangeran ning tengah napa? Bengi. Nggih sebagian ayat disebut tataja fa junubuhum anil madhaji yatu narabbam khaufam matam. Cara pujiane wali songo tombo ati termasuk melek napa? Dan. Lah wingi kula terangaken. Bentuk ibadah sing liyane ibadah mahdhah. Nggih ibadah mahdhah kados salat sujud. Niku piye wae dilakoni wong fasik. Kula bolak-balik. Sampeyan sedekah lomo, nggih memang baik. Tapi wong fasik yo nglakoni sedekah. Antar WTS, antar gendho, antar lonte yo sering utang-utangan duit, yo sering kek-kekan duit, kek-kekan pakan. Wong kafir-kafir kuwi dadi donatur-donatur. Lah sebab iku sing iso mbedakno saleh mbek ora saleh iku masalah ibadah-ibadah mah. Sebab itu Rasulullah ditekakno kumil laila napa illa qalila niswahu awing kusminhu napa qalila. Mulane niki jamaah sing tesih ngandalo ibadah-ibadah kados sedekah, kados zakat itu memang baik, akan kita lakukan sampai mati. Tapi itu satu ibadah sing wong dolim lah nglakoni. Sama nak delok film-film Cina antar gangster koyo apa lho ya lebek kancane nggih mboten. Paribasane sing lanang mati, randane dirumat kancane. Saking sosial. Antar bajingan, antar preman-preman ning terminal nak mbek kancane loyale ra karuan, lomane gak karuan. Demi kanca wani mati, nggih mboten. Tapi kalau kita soleh bener, itu termasuk ciri utama wong soleh khasnya pangeran napa purun melek dalu purun sujud ning Allah Subhanahu wa taala ning wektu napa? Mergo iku satu perilaku sing wong fasik gak ngarah nglakoni. Nggih, mung kowe saleh mbok nglakoni mbok ora. Sebab itu tenggene surat Furqan ketika Allah nyipati wong-wong apik termasuk sifatnya napa? Walladzina yabituna li rabbihim sujadaw wa qiyam. Termasuk wong apik walladzina lan wong akeh. Yabituna kang nginep suwengi-suwengi sapa wong akeh. Mabit nginep ora sekedar sak rakaat nang rakaat nganti nginep. Oleh nginep mbek pangeran sujadaw wa qiyam. Hale sujud lan hale qiyamul lail. Karena apa itu tadi ibadah liyane qiyamul lail itu satu bentuk ibadah. Kados lomo, zakat, sosial sing wong dolim lah nggih nglakoni. Gentul lah yang nglakoni. Tapi nak qiyamul lail buang ibu ngira ada orang rosu lo nak istighosah aja gampang lah kok nih diundang neng pangdam kodam neng lapangan SBZ teko gubernur teko aja iso sama nih beban nangis neng lapangan mung didelok wong ah oke mungkin kedewean ya rano sing nyok rano sing ngelam rano sing ngundang mau murni tertarik bek keterpanggilan jiwa neng Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tata jawa junubuhum anil madoji faktori mu yadu narobbaum khawfaw muatuma tekane ora krana diundang bupati, gubernur atau SBC, tekane krana ya unarok baum khaufau atau ma saking wedine ning Allah, saking tomae ning Allah. Kula nu modern, cara berpikir saya modern, tapi saya itu berusaha nganti sakniki nggih kiamul. Meskipun tak modern nih, tak akali, kula cak modern. Kula nu mesti di kopi sing tak senengi, nggih jam dulu nggih. Kula nu gak ada LPG, padahal kula nu rapati sugih. Ya tak niatin aku gawe kopi ben gampang. Jadi nah daripada tahajud rata ilmu ini bawa ngapangap malah ngenyek pangeran ada ngopi sek ini ngopi ada ngopi demi tahajud tapi jelas kan istihad saya demi tahajud ya karena itu tadi kalau bolak balik matur energi ini wong soleh sing khas niku qiyamul lail.
sampai Imam Syafi'i, Imam Ghazali riyen ngapal bet faman talabal ula sahiral layali. Nah sing kepengin mulya melek bengi. Faham ya? Dan melek bengi sujud iki sing ben sing dadi titenane malaikat ning ora-ora mahsyar. Ini ku simahum fi wujuhim min asaris sujud. Orang-orang yang ngomong Quran simahum fi wujuhim min asaris sodakoh betul nanti. Mereka saki-aki sodakoh sampai anak-anak wong barat. Iya betul. Sama nyumbang tsunami betul. Betul. Wong barat nyumbangnya kuatah kah? Kadang-kadang. Saki-aki sodakoh Islam anak wong kah? Kafir. Kenapa sodakoh welek? Ya wong Islam ben tetap sodakoh tapi tetap kalake sampai wong dolim-dolim. Kowe wani mati demi kanca, ora gak wani. Jajal preman-preman terminal. Wani betul. Kendel di, belani kanca wong saleh mbek wong dolim. Kenapa wong dolim? Makan dolim nekat wong ngawur nomor loro, jelas kan kendel. Iku nunjukno amal-amal sing koyok sedekah zakat ku rawan dilakoni wong dolim. Sebab itu ulama fikih darani ngono iku ibadah ghairu mahdhah. Menawa cara fikih ana ibadah mahdhah. Artine murni satu ibadah sing kontrake mbek pangeran kados sujud, salat, wiridan. Nomor loro ibadah ghairu mahdhah. Kaya lomo sedekah. Lah ketarane piye? Gampang ketarane. Kok sedekah kan sae, Gus. Tapi kok darani ghairu mahdhah jajal lah wis kok sedekah ning rondo terus. Awal sangka selingkuh rak lomo. Ya lah, lo fair lah. Jadi apa sudah kau ape? Awal kau selingkuh, lo mau tak medit? Lo mau? Mana bener pelapa di sini? Mana darah di biru? Mantu. Awal kau suarane kiai, jadi kiai murahan, gara-gara bupati yang sudah kau. Akhirnya adol fatwa keulamaan. Mereka sering di sudah kau ibu pak bupati. Akhirnya institusi agama di dol. Berarti kalau lomo apa kalau lomo? Lomo Peter atau menang-menangan ya kalau lomo. Kue nak wis duwe buruk. Sering sodako, sering ngegei. Apa? Tapi nak kesusupan setan roto-roto terus metu otoritari, metu Fir'aune. Kue ramelo aku agak kelar mangan. Ketoro kan Fir'aune umat. Padahal kita di akidah tiap wama min dahabatin fil ardi ila ala wahin apa? Diskuha. Tapi ketika kowe sering sedekah, sering nanggung uripe, ra terus metu Firaune. Piro-piro ketak rumah, cara ra tak rumah ora kelar mangan. Berarti akidah sing salah iki berangkat ke sedekah apa ora sedekah? Ka sedekah. Mulane diarani ibadah ghairu napa? Mahdhu. Nek kula nganti sakniki sering sedekah, tapi kula lali. Tanya jarak lali. Yo ora roh sing tak kei sapa terus. Dadi kula nggih sering ngekei dhuwit santri, tapi kula lali. Mergi ngene iku kula sadar iku secara fikih darane ibadah ghairu napa? Mahdhah. Lah akibat sing fatal nggih selingkuh niku. Lah wong lanang-lanang sing sering sedekah ngeri lho. Pacaran medhit ora pati ekstrim. Pacaran sing lanang lomo bae ya. Mergo kompensasine jaluke sing ora oh. Ora. Lah nek pacaran sing medhit ae ben jalukane ora aneh. Aneh-aneh tambah akeh oleh ngekei tambah jaluk aneh ekstrim. Ya mulane pentingnya kena apa Nabi Muhammad pertama dakwah kok radikon sudako tapi kumil layla apa illa kolila niswahu awing musminhu kolila wes separuh wengi cek kurang dari pengiran kiamul layl separuh cek kurang aw sit alaihi nak iso luwe terus warat tilil Quran apa tarti pun gini ini ngadepi Ramadan. Mulane saiki kudu kono salat lel. Tapi aja kaya NU anyaran to Islam anyaran dadi gerakan salat bengi kudu ning musolane. Lah ora dene gelo lah iku malah ibadah jadi kok pengaruh-pengaruhan. Padha-padha kiamul kok digerak-gerakan terus tujuane ben ning musolane dekne. Nek ora gelo lah ibadah malah uring-uringan. Ora sida mahdo uring napa? Uring dijak apik ra gelem. Ayo ki ya nyaran. Gelem ora urusane. Wah, ngene iki sirine kena apa sak niki wonten istilah napa wazkurisma rabbika wa tabattal ilaihi napa tabtila. Dadi ilaihi cara bahasa Arab ila maring. Mergo sujud itu jelas maring Allah. Nggih, sujud itu mesti maring Allah. Dhewe nak sedekah, sedekah iku rawan undat-undat.
ini wak misalnya kowe pertama ngekei ikhlas, kedua ikhlas iku ra gak ana apa-apa bareng ketok ayu kowe metu nafsu wong utawa buruh ketok brengkel kowe ketemu Fir'aun umat Fir'aun jadi kowe ngekei buruh pertama ngekei 10.000 apik ae bareng mulai buruh mulai brengkel lah kono brengkel salah wong sering diso dakoni kok breng tapi akhirnya kowe luwe salah mergo terus kowe umat Fir'aun kakek Jibril ora tau diri kowe pira-pira tak rupan ora tak rumat ora kelar mangan kono dosane mok brengkel desa cilik kowe dosane ngrusak iki akita mulane Quran iku masalah sedekah barang sing dianggap sepele sekali salah sidik ngendikane pangeran la tutilu sedekatikum bil manin apa walada sekali salah sidik ganjarane dihapus entek sebab itu sedekah ganjaran sedekah paling murah gampang tandingane sebab itu wonten kaulum ma'rufu wa maghfiratun khairum min sedekati yasbahuha napa ada dadi omongan sing apik luwe apik timbang sedekah bar diolok ora ya mau pira-pira ke tak rumat cara ora tak rumat ora ono sing rumat mulane sakniki sing ditektir sugih sing ditektir diburu iku nek omongan sing ati-ati iku cobane se setan iki nek sedekah ki sedekah memang baik tapi ya wis tokno pengiran titik sehingga sedekah iki to iku koyo cerita-critane wong saleh wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nutimukum liwajillahi la nuridu minkum jazaa'u wala syukur aku ngekei mangan krana Allah aku la nuridu minkum jazaa'an aku ya ora kepengin diwales ya ora kepengin dimatur nuwuni wala syukur mulane nggih kula adat Jawa sing nganti sakniki ra cocok kula riyin kawin niku anak buah kula kathah ngene mobil kathah kula kawin keng Yogja ro Pasuruan bojo kula Pasuruan ngebis nggih dhewean terus dugi mriko dipapak bapak terus kawin kok keyakinan kula duwe gawe iku haram kula pribadi nek sampean nggih monggo kok awal sangka sedekah gremeng iku perkara wong buah e wong kuwe gak wong melarat anggere ana wong digawe wayahe ngene ana wong digawe ngene iki buah bareng wis ngono kok kowe anak prawan ya kawin nek akhire ya kowe sing gremeng zaman buah saiki ya kowe duwe gawe wong liya buah monggo mangane kang elah lah ngono kadang umat setan ngene kok anggere kancam prabu adol kono digawe ping telu aku buah terus ane kula niku mboten nate teko teng acara buah mboten nate nggih jarak panjen putrane guru kula nek kawin kula mboten dugi pas acara kula kaya tetep salam tempel bar acara wae pas acara mboten turun wis dero nak mazhab kula mboten kula dhe anak wedok kula kok ndek bojo anger aku jek urip perang arah digawe eh sedekah kok dipeksa eh ora pantes nek arah buah ora pantes sedekah iku wis ibadah riskan pas-pasan ae rawan masalah kesedekah itu satu ibadah sing rawan masalah gitu. Nak kowe ngekei ikhlas apik, sekali ra ikhlas rawan undat-undat. Nak wong lomo ambek rondo rawan selingkuh. Selingkuh lahir ka wong lomo apa ka wong medhit? Ya lomo. Lah kene disereki bojone wong mergo lomo. Ora aja gemah lomo ambek bojone wong ngalahi sing lanang bahaya marifet fitnah. Jadi sopo lo mau ape? Kabeh ana aturan, ana aturan. Pak Mina sedekah ape karuan? Wong sedekah jare Nabi tafaul bala. Sedekah tolak bala. Maksudnya sedekah sing ikhlas. Aja sedekah kok contone iki Pasuruan. Iki Pasuruan ono sing kurang ajar, tapi tak kenangan ya bener kurang ajar. Nerakno sedekah iku tafaul bala, tolak bala. Nek nyontokno nek kurang ajar, iki cekel polisi ya diamuk. Contohnya sama ngecekal polisi, Pak Bala. Pak Sodako hilang bala itu. Piye karepe. Kula mboten nate bayangno contohnya ngono. Niku contoh ra bener tapi nyata. Itu contoh ngawur. Tapi ya padha, ana santri kurang ajar. Mulai aku terlambat terus diamuk kiai. Iku ya ora santri kurang ajar ngene engko salam tempel ning ngarep. Mergo ora salam tempel ning guru wis kadung dia diamuk. Dadi santri ini kurang ajar wis ngerti nek kene keduyan. Gampang ora diamuk pi. Salam tempel ning ngarep.
Umbe salam nempel rapi metu dene ora pasowan langsung salam apa? Nempel. Lah untung iki deket donya ora kamu tenang. Ya jane sedako napa? Tat bae jane. Ya anak sedakone rondo iku nggawa bala. Mergo pikirane terus ngeres. Ngeres mantang klek. Lah terus sing nyedako iki sinten? Aku ikhlas gampang to. Rondo mesti dia makrom di keluarga lewat no dulure sing makrom to. Wis mbok lewat no langsung ngum sini atem rawati bener. Tiap rondo di keluarga duwe mah makrom. Aku niat ikhlas tenan lewat no keluargane to makro. Lho kula sering sedekah teng rondo, jane tak titipno adike ngono. Memanjen wajib, wajib wong kudu sakake rondo, tapi dudu disarekake. Ora mbok sarekake dadi seling, seling. Wong kabeh yo naturane. Plang-plang sok suci sok apik jebule gledhek. Mergo ora di ilmu, ilmu ni. Mulane wau bener jari MC nak gaji ilmu ni amaluhu mardudatun latuk balu. Mergo kabeh amal sing ora di ilmu ni rawan masalah. Latuk balu cek sepele ora ditampa terus dadi selingkuh iku. Luwe ngeri. Ya koyo bupati kan sedako ning kiai. Tapi gara-gara sedako institusi kekiainan jadi terkontamina. Nah, si akhirnya fatwa ini karu-karuan. Masa partai tertentu kok wajib ngono Quran hadis. Mung Quran ono sedurunge ono PKN, urung ono PKB, urung ono P3, ujug-ujug Quran jadi dalil P3, PKB, PKNU, Quran cap singa to. Quran yo Quran. Mung Quran mbek partai dhisik endi? Sik Quran kok ujug-ujug dadi backup partai itu terus entuk dalil kok endi? Ujug-ujug sawangane dalil Quran tertentu terus mengarah ke partai tertentu buang kune salim-alim wong Quran alim kula kapal tomplos jus paling iki apa 5 ayat lho ora sering debat iki iki partai angger dalil Quran tak takok lha jenengan apal mirang ayat ya ono sak jus genep lha aku 13 jus penak kok lho masalahe kula mboten nrimo mawon ujug-ujug Quran kok dadi dalile partai nek partai ora usah dalil-dalilan. Cara kula misalnya kula PKNU, misalnya kula PKNU atau PKB atau P3, kula mboten ngarah dalil. Misalnya tak kok iki kenapa P3? Nah, apa ora kenapa apa ben P3 P3 kok aku ben man kates man kates man telo te kok ora usah dalil-dalil. Ana dalile kok, ya ora ana dalile. Dalil-dalil apa? Ora dalil-dalil ilan, selera kok dalil. Kowe kok ben man kates ana dalile? Wah, saiki digojak, nggo dalil-dalil, tapi kan dalil dipaksa-paksa. Ujung-ujungnya yo ngaji be aku, torikoi melo aku, partai ini orang anut aku. Nungguin kalau anut jenengan di sisi awal-awalnya perkara toriko bah. Saya ini perkara partai benten pasal bah. Malah gowo-gowo toriko, tiga dalil-dalil ini buatan bener. Misalnya sampean partai, kayak mau main kates, main jagung, nah, aku bin main jagung, jagung, bin main kates, kenapa? Orang dalil-dalil, nanti namangan mau coba bismillah, nah. Paham ya, jadi ibadah kados politik, kados ibadah liyane itu cara fikih darani woi rumah itu satu ibadah yang awalnya disebut fikih ibadah yang ora murni mereka nyatanya riskan sekali meleset sidik riskan tapi nak sholat buat ngarah riskan ke sholat umpama keliru paling banter gak sah tapi tetap ditompok pangeran mereka kabeh bentuk sujud itu pangeran suweneng sampai nang hadis kudsi Allah Ta'ala ngendikan nerakaku tak haram no mangan baduk sing tahu digo sujud ning bumi sujud terus si mahum fi wujuhim min asaris sujud angger Quran nyebut ge Ka'bah dike apa ge litaifina wal akifina war rukais sujud kuwabe fasilitas sing digawe pangeran ujung-ujunge digo sujud lah kene apa kok ora digo sedekah ngene wae sedekah wong nakalah nggih sering sedekah-sedekah kira-kira londe mbek londe ngapa mulai kancane ra duwe dhuwit utang-utangan apa boten. Lah ya kira-kira utang-utangan. Maling mbek maling gak sering utang-utangan duwe. Ya padha kok sampean santri padha kerene utang-utangan. Adine satu ibadah sing wong nakal lah nggih nglakoni. Bedane sampean santri muni lillahi taala iki. Tapi ra disaur gremeng tenan jare sapa. Paham ya niki sirine rahasiane kena apa Allah Ta'ala pertama kali wajibno nabine qiyamul lail kena apa kok Allah pertama ngendikan qumil lail lan apa illa qalila nisfahu awingkus minhu qalila bahkan wis nisfahu jare pangeran cek alih nah iso kon tambah
padahal sampean tuangi setengah puapat nganti subuh piro-piro. Apa bareng ngisak ndelok TV kesel nganti jam 11. Nak sing janom-nom iki aku nganti jam 12 kok ngrasakno ki amule subuh ora kodok piro-piro. Mareni Islam-Islam ngono iki Islam swasta. Mareni Islam ra bener ngene ngono. Islam ra mutu. Kulo niru bapak. Bapak riyen nyemak mbak-mbak setengah papat. Riyen kulo ge protes. Bapak mbek Kang, bapak riyen nak nyemak mbak tekan setengah papat isuk. Riyen zaman panjenengane bahasan mangli nak istighosah ge jam 3 bengi. Kulo riyen protes. Tapi sekarang itu saya lakukan. Jekulo gede ngalim tambah ngerti. Menen penting tenan ki amun. Misalnya ini kalau nak kangkang tangi di setengah sekawan, kemudian bapak nyemak di setengah sekawan injing. Misalnya ini kalau terusakan, ini pergi sadar betul. Ternyata ibadah kados ngoten niku yang bener-bener ciri utama tiang soleh. Go ibadah kados sedekah ternyata wong dolim geng lako. Tapi tetap saya loh sedekah amun salah, tetap saya. Tapi ora papan atas. Paham ge? Mergo ibadah mahdo mesti watabat tal ilahi nopo. Tapi lah, ono ilahi bener-bener menuju Allah. Bukan kalau terus. Rabbul Masyriki utai Allah itu sing mengirani wetan wal masyriki lan sing mengirani kulon. La ilaha orang no pengirani ku mawujud ilahu kecuali Allah. Fattakhidhu wakila mongko ngalapa sirahu ing Allah wakilan halidat sing den pasrai atau ingat sing den pasrai. Mau kulan dikse den serahno lagu maring dat apa umuruka lagu maring Allah apa umur kapiro-piro urusan siro. Terus kulawai wau kan cerita awal nabi dadi nabi ini kan sering kiamul ler mergo setiap kali ono rino iku berarti ngadepi musuhwe ini ku Abu Jahal CS lah wong nak bengine kiamul ler ngadepi fakta rinane luwe siap mergo bengine bener-bener konsultasi mbak Allah subhanahu jajal ampun misalnya dalu sampean ireng Allah ya Allah kula niku mau sak dermo nyawa kula nggih mau titipan setiap saat kula nggih innalillahi wa inna ilaihi raji'un niku rino kowe ngadepi musuh sing ape mate ini ape baca wae entek mergo kowe awal wis kontrak ambek pangeran nyawa kula mau sak dermo la ilaha illallah wa fattakhidhu napa wakila pada akhirnya kula namung urip mek jenengan wa ma liyala a'budul ladzi fatarani wa ilaihi napa terjawab sing paling kula butuhno nggih ridane jenengan. Ilahi ridho kamat lupi. Wah bengi wis konsultasi terus mbek pangeran paling penting nggih ridane jenengan, paling penting mafira jenengan. Terus esok krungu tangga, wongku gedeng kuwe ora ana pengaruhe. Wong iku lho mbek kowe ora seneng, wis ora ana pengaruhe wong pikiranmu diridani pangeran atau ora diridani. Salam dhewe ora tau kiamul lel akhire digedengi tangga sumpek, digedengi ibe sumpek. Wis Islam swasta. Ya mereka kurang sering konsultasi be Allah, kurang sering nganggep Allah paling penting. Jajal ampun sampean kok dalu sering konsultasi be Allah, pada akhirnya Gusti kula namung urip be jenengan. Sing paling penting ngiridani jenengan warido kamat mat. Rino krungu wong gedhe mung ngrasane iki biasa-biasa mau. Mulane nabi difitopi kon sabar sawise kiamul lel, mergo nyabari musuh sawise kiamul lel itu jauh lebih mudah ketimbang sing ora kiamul lel. Mlane wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Kowe nek wis kiamul lel otomatis Muhammad kowe iso sabar ngadepi wong sing macem-macem. Tapi kan agak kiamul lel uring-uringan to. Gak ngregani aku, senengane wong Jawa nek ora dihormati wong gak ngregani. Aku kiai ora dihormati. Kula mboten nate kepikiran dihormati tangga napa mboten. Mboten nate blas. Umpama ngajeni bubar kula ora susah. Nggih ora susah blas. Nggih ora kepikiran. Berarti agak mulang. Gak mulang ibadah liyane. Dhisik dhe pengaruh ibadah mulang, gak dhe pengaruh ibadah salat-salat sunat ta apa. Sing jelas ibadah ora ngarantek bentuke. Ngene kula sering kanca-kanca kula, "Gus jenengan nyek PD ra PD piye?" Lah misale digedhingi, "Mana digedhingi wong ibadah liya sabar." Nak di umat ini ibadahnya mulai. Ini mati bubar ibadah munajat mbek pangeran selesai gampang kok repot. Lah ana kiai kok susah hilang pengaruhe ora njenjen kiai kiai lagi urung ngajine tauhid urung tenanan, urung lulus ngajine tauhid urung lulus. Lah sampe kurang ya Bapak. Tak wis tasawuf beng kula mulang ya krana Allah. Mboten mulang ya krana Allah. Wis kabeh inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi nabah. Rabbil Alamin.
Kanjen Allah ngutus wong alim kon mulang ya mulang. Tapi krana om. Nah, krana golek pengaruh. Ngono terus tak dol pilkada bareng calone ra padha gelo. Mletek. Di jamaah toreko wake bareng fatwa partai gak ngandel gelo mletek. Nah, krana Allah kan nggih biasa bisa. Ngulo umpama kula nate tangleti kanca-kanca, Gus umpama kowe milih partai-partai apa? Partai apa? Ya ora partai-partai, nah, tapi jelas kula nggih ndek partai, tapi koyo wong mangan semangka, nah, kok mangan kates barang-barang sepele. Sawangane kok mboten gadah pilih pilihan. Tapi nggih bener bahasa Qur'an wae partene pangeran, ulaika hisbuwah ala inna hisbuwah humul muflihun. Nggih partene pangeran mesti menang. Ngene ikhlas iku mesti menang. Paham ya, jadi sampean saiki ben roh bedane kena apa khitab kon sabar kuwi sakwise khitab bakdo kiamul. Nah. Ya mergo nyabari tiang jauh lebih gampang nak sampean uripe wis hanya takluk mbek Allah Subhanahu wa taala. Sale sampean gadah musuh, tangga, mbok ibe, mbok keluarga jeneng tiang mesti gadah musuh. Iku krasa nak mbok rasakno. Tapi nak kowe sangger dalu muni warido kamat lubi namung ridani jenengan sing kula goleki. Sing paling kula wedeni nggih gedinge jenengan. A'udzu biridho kamin sakhotika bi mu'afati kamin uku batika wa bi kamin kala ufsi sanaan napa alaika anta kama asna ta'ala nafsi. Gusti kula kiamulan namung golek ridane jenengan. Sing paling kula wedeni nggih bendune jeneng man paling. Bareng ngono setengah pitu dikandhani ana tangga gedeng ya gletek enteng ae. Tangga-tangga ku sapa makhluk. Khawatir kabeh ora penting kah? Tapi bukan karena angkuh mboten. Nggih memang saking takluke mbek Allah Subhanahu wa taala. Ngene kula bolak-balik wonten kiai-kiai sangkatan kula lapor kula Gus kula nu digedingi tiyang kok sanyaran kiai. Nah jenengan pede. Lah piye nek ada susah digedingi? Nggih susah Gus kiai kok digedingi umate. Ngajimu ora lulus ya ngene iki. Ngajimu urung bar. Lah mesti ning Quran ora ana diridani wong ta ora sing ana radhiyallahu anhum baradu. Ana yang perlu pikir ridho mek pangeran. Ora ana didikan Quran diridani tangga apa ora tangga. Memari Quran mbok leh lho. Pamrih soal apik tangga ya ora krana digedhingi pancen perintahe Nabi, mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim napa? Jaro. Berarti atas nama iman kita diperintah apik mek tong. Ora kok atas nama kompensasi sosial kuwi aja terjebak mek teori modern. Nak kowe apik ambek tangga diapiki, itu teori menjebak. Akhirnya kowe buah Allah. Kula baleni nggih. Aja geman ke anut-anut teori modern, teori-teori sing menyesatkan. Kowe nak apik tangga diapi, itu satu teori transaksional. Berarti apik ben diapi. Nak kita apik mek tangga pancen perintahe Allah. Kowe nak iman billahi wal yaumil akhir fal yukrim. Kena iman tenan ngapi itu tonggo. Lah berhubung atas nama iman, ketika tonggo itu gak ngimbangi ngapi, itu era kecewa. Wong ngapi em krono Allah Subhanahu Taala. Tapi nak krono teori kau nak apik diapi iya. Barang ngapi je boleh. Kono rapi, kau rugi ya. Bos gak digajar pangeran rugi. Jadi teori-teori itu menjebak. Teori sing buat pangeran. Nggih. Padahal ciri utama wong Islam itu sing nganggo hukume pangeran. Iku pancen cara hukume Allah wong kan apik mek tong. Tapi aja diwalik kena apik diapi. Ya akhirnya kan transaksional artinya ngapi emu kepengin diapi. Buah ning wong ben sampean dibuah ya kan. Ora nek ikhlas itu dilatih. Paham nggih ikhlas itu dilatih. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum majran jamila. Wasbir lan sabar sira ala ma ing atase perkara yaquluna kang ucap sapa ngakeh. E kufaru Makkah, tegese kafir-kafir Makkah min azhum saking oleh ngrakana kufar Makkah. Wahjurhum hajrun jamila. Lan ngeneng sira ing kafir Makkah hajrun kelan ngeneng jamilan ingkang apik. Nah, wong kafir Makkah zaman Nabi pertama dakwah tentu dianggap wong edan, wong kelainan macam-macam. Inna kala majlun. Nabi dianggap edan mergo umumnya orang nyembah berhala kok Nabi ra nyembah berhala. Tapi akhirnya Nabi gak enteng kabeh ngadepi ku enteng kabeh mergo Nabi bakdo nglakoni kiamul lan ngene ku mumpun ngerti nak Rabbul Masyriqi wal Maghribi la ilaha illallah wa fattakhidhu nabaw wakila sing wajib dipasare namung Allah Subhanahu wa taala.